Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Niki enten kula didadosaken saksi enten jamaah ingkang napa nggih pun terlaksana nemu balak ngoten mawon nggih, senajan boten jamaah tapi keluarga jamaah sampai sepeda motor niku ical. Nggih, mugi-mugi Allah maringi gantos ngoten nggih Pak Nur nggih. Lewate putih nggih niku kersanipun Allah. Ngoten. Biasaipun lek kajenge angsal sing anyar ngoten menika nggih, sing lami nggih kudu nek cara akal nggih kudu didalaken ngoten, tapun niki nggih krana direbut paksa, ditedhi, digendam ngoten nggih manur. Mugi mawon angsal ganti-pun dugi Allah ingkang barokah lewate putih nggih kendhahipun Allah. Termasuk muka kula sakniki boten saged kula sembunyikan. Pun sering kula didadosaken dhateng Allah sebagai sarana entene kanca, entene derek, entene jamaah sing kajenge nemu kesaran menika kula ditakdirkan secara mboten saged tertangkap oleh akal sampai nggih dados pitulunge menika. Tapi saat niki kula mboten saged nulungi awak kula piyambak termasuk ten jamaah niki. Moko kula kudu muring mawon. Nggih ngoten Mbak Yul nggih. Mbak Yul wedi dados salah sasaran sampai singitan ten burine kipas angin sampai kula ngeten Mbak Yul. Nggih. Nggih, ngoten nggih. Mboten niki namung guyon mawon kula cek rileks. Mangke kula ngamuk blae niki. Jamaah niki gadah ujian sakniki sing kula mboten saged napa-napa. Senajan kula angsal ilmu sedanten menika nggih saranae nggih niku wau nggih kula kudu rendah diri, kula kudu nggih kados terhinakan, termasuk sakniki kersane mboten dalu-dalu muka kula niku kudu muring-muring tok. Yotroe jamaah sakniki senajan mboten enten bayar-bayar, mboten enten napa-napa, namung kendhahi Allah nggadahi yotroh lumayan nggih, mboten lumayan ngoten enten. Lah niku ical. Icale 400 disalep ten Mbak Novi ten lebete buku. Monggo kula kudu muring tok kudu sak niki niki. Ical 400. Mboten enten petunjuk napa-napa, mboten enten isyarat napa-napa. Tapi saat kula kepireng dugi Mbak Novi niku langsung enten akal kula sing umum nyantol dicolong tuyul. Ngoten. Krana pun jelas-jelas yotroh ten mriku mboten enten tiyang lintu, mboten enten sinten-sinten kecuali keluarga kiyambak termasuk kula Mas Wahid kalian Mbak Novi. Nah, hitungan maneh sing genah ical 400. Nah niku. Ya apa kula biasa diparingi petunjuk, diparingi dados sarana dhateng Allah nulung-nulung kok aku gak iso nulungi awakku dhewe. Ana apa iki? Secara mboten langsung kula ngeten iki, kula ngomong ngeten kula utaraken dhateng Allah. Binjinge nggih ngoten. Enten yoto beberapa disimpen teng Mbak Novi didadosaken setunggal wadah plastik didamel dibeto medal ngoten. Dugi medal niku wangsul diitung jangkep. Nah niku nggih, jangkep. Ditinggal tilem dalam satu malam niku wau injine ditingali diitung kurang. Niku enten lebete plastik. Jotroe jamaah dadose ilange 350 ditambah 400 jadi 750 ditambah dengan uang nggih ponakan niki wau niku ical
Kula kajenge muring yok napa, mboten muring niki yok napa niki hal gaib. Lah niku. Alhamdulillah binjinge dugi malih. Ternyata enten sing gadah pesugihan sekitar mriki. Niki kula sik sabar niki ya. Nggih. Enten swara tanpa suara. On lek sabar takai ilmu. Inna waha ma'asobirin. Ngoten. Enten swara ten lebeti dodo. Niku pun jelas swaranipun Allah karena mboten swara sing kados kula ucap niki. Nah niku pas kula niku mendel ketingal enten 3 sosok sing jelas niku wau enten sosoke kados kewan ngoten mawon nggih. Kersane kula sing semerap kewan napa niku 3 tiyange. Lah niki nggih atos-atos panjenengan insyaallah lek panjenengan mboten kiraaken mlebet ten griyane sampean. Napa kula kok kenging kok diparingi semerap. Lah niku moko kula sampaiaken saged ngucapaken iki sing sak benere. Kathahipun tiyang akhir zaman niki gadah pesugihan. Nggih, lah niku. Pesugihan napa niku? Kados sing enten TV nika. Babi ngepet menika nggih. Niku ten film bukti nyotoh kathah. Lah niku napa? Tumbale awake kiambek. Awake kiambek. Lah moko panjenengan lek krasa enten yotre sampean ilang menawi nggih, ilang ngoten. Lah niku ilange yok napa kan panjenengan boten semerap, tapi enten rasa panjenengan senajan boten ketingal bulu kuduipun panjenengan ten jithik-jithik niku berdiri. Wah niku sampean siapaken sing namine sapu korek. Sampean awur sampean solawati lek kenging mripate nggih tiyange ingkang niku wau picek. Lek menawi sampe kena napane nggih sukuwe nggih dingklang niku kurbane awake ingkang didamel perjanjian kalian pesugihan niku wau. Lah niku nggih kula paringi ilmu ngeten iki nggih niku wau. Akhirnya disemerapi, tapi kula mboten berdaya, mboten saged napa-napa tadian. Kula dikeken sabar. Nah niku yatraipun panjenengan, yatrai jamaah. Ya termasuk konsumsi niki-niki senajan mboten bayar, mboten enten urunan napa-napa. Wis wawa alam niku dugi pundi. Kok setiap minggu saged wis ngeten-ngeten niki senajan nggih tedoane mung ngeten-ngeten mawon, tapi alhamdulillah barokah. Sampai kula diparingi ilmu niki nggih kanggoipun panjenengan. Pun jelas nggih ical yotroe dalam keadaan ten bungkus ten lebetih plastik dalam satu malam niku. Masalahnya niku wau pun dibeto medal, dibuntel rapi, dihitung rapi ten lebetih plastik niku wau. Setelah medal pulang ditinggal tilem hilang 350. Nggih, asik niki. Kula kudu muring-muring mergane kula mboten tenang. Wong kula sering diketingali enten isyarahe. Kula sampai didadosaken saranak nulungi nggih derek-derek sing kados nggih bab-bab ngoten menika. Malah kula ten Allah sakniki diuji kiambek kados ngeten niki. Namung niki nggih kula balekaken dhateng panjenengan kiambek mangkih lek enten ngoten-ngoten menika sampean siapaken nggih berbentuk pentungan, berbentuk sapu, berbentuk nggih barang-barang ingkang menawi arit, menawi napa nika sampean sabetaken, sampean solawati sak tepake senajan panjenengan boten ketingal. Mangkih lek ancene niku mengenai mangkih orange dados cacat. Lek kena mripate nggih buta, lek kena awake kena sukuwe nggih pincang. Krana niku perjanjiane kalih pesugihane. Nggih, atos-atos panjenengan niki zaman pun akhir bali asal malih ten jaman jahiliyah.
Mokoh Allah ingkang sanjang akhir zaman besok jahiliyah malih. Nah niku kadose jahiliyah niki kadose untuk orang-orang nggih Arab menika mboten. Niki pangilinganipun dugi zat tuwuh menika untuk seluruh dunia termasuk tiang-tiang ingkang Islam menika. Nah niku nggih. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya napa Mas Roni? Mboten kirang sabar ta niki. Disiapi ta. Enten ta sing saged murup niku mboten. Enten ta. Mboten pun nggih Mas Roni nggih. Belajar sabar mawon kersane panjenengan mangke dados barokahipun Allah, angsal ridane Allah, putra-putripun panjenengan angsal barokahipun Allah dados umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muga kula ngadepi niki nggih sabar-sabar mawon nggih. Alhamdulillahirabbil alamin. Mugi niki dados ilmu ingkang panjenengan ngerteni. Lek enten jithoke sampean kados gemerseng kados niku wau, lek ancene bendaih napa mawon sampean sering ilang niku makhluk halus sing boten tertangkap oleh akal. Sampean maca sak karepe sampean awur mawon pun kersane kenging Allah ingkang ngatur piyambak. Pokoke sampean ngawure niku wau dalam sholawatan. Maca sholawat dene mangke saat maca niku dirubah dateng Allah fayyatalato bahwa wala musawab niku jantunge Al-Qur'an ngoten nggih Mas Wahid nggih. Menawi kula nggih mboten ngerti napa artine fayyatalato niku wau. Tapi ten niku enten tengah-tengahipun Al-Qur'an. Nggih pun jelas cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.